Oi.
ya ya. Sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit netya bela bangsa lilata ing nyawa dadya taruna kusumane bangsa Jumangka ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit netya bela bangsa lilata ing nyawa dadya
Hey,
ala kader enggak. Ya. Yeay. Tambah kangen Mas. Ya, Sama para Kader, Anje. kanca-kanca para Go Putri Sekartaji. Kang Ya. mijil saking telatah Nanti Mas. Niti Prayan. Itu mana Bantul? Ya ono Bantul. Buantul, Mbak. Buantul. Bantul ya. Iya. Bu Bile sampun nonton pamundutan mungkin dari tadi ada kangen Nikeri. Oh iya ada kangen nih Kerry. Jek. Boleh dihadirkan. Oh boleh boleh. Lawas, Pokoknya ada hari ini. Mas ada yang utang karo anak-anak loh Mas. Cublak-cublak suangnya urung metu. Oh, sawerane monggo tarikan permen. ya. Ya, Tarikan tarikan ya, Mas. masalah Iya. iki. Weh, monggo kanca-kanca. Segoro madu juga ada. Dari Bu siapa? Mau lali aku. Belia. Jek. Aku nek ngundang Bulia ki Bulia wae. Lah piye? Aja Mama. Latih nah. Mama Lia. Mama lihat itu sejenis anu ya Mas. Mama. Iya. Belia Pak. Iya. Ya. Yuk, kangen nih Kerry dulu. Ingkang hamangku gati lho iki sing njaluk. Wah ya. YouTuber lho iki. Rati pinangkani kowe rati ada kangen nih Kerry bareng turang ke YouTuber. Sepine wengi iki. Asik. Ayo Be. Ning kene aku ngeteni. Kesuwen-suwene wis pirang sasi. Neng Nikeri kowe ra bali. Apa aku salah? Naliko urip saomah rembulan sing ana dhuwur segara padang ana ati kula hujan ati kula teko ning Nikeri nang mulia Apa aku salah? Nalika urip saomah. Sika iya Aku nangis, aku kangen. Hey! Janjine biyen kowe teko. Baby Kerry, tak anteni kemuliaan. Ning kene aku ngenteni. Aku nangis, aku kangen. Janjine biyen kowe salah. Baby Kerry, tak anteni kemuliaan. Ning kene aku ngenteni. Neng Nikeri, kembali. Hei, sampun ngatur. siapa sanggup di ngene Ya Nggih, sudah. matur nuwun. Oke. Teguh. Oh, iki. Nggih. Wah. Beliau itu yang mengajari saya bernyanyi loh Oh Mas. gitu. Iya. Suhu. Termasuk orang yang berjasa di kehidupan Hidupmu. saya. Iya. Matur nuwun ya Pak Teguh. Terima kasih, Lancar Pak Teguh. rezeki, semoga sehat selalu. Engko ngasih dhewe ra isih ketemu bengi.
Iya. Muga-muga ya iki ana tunggali. Anu Mas, tenang Mas. Warbandanen ki lomo-lomo. Tukon wedak, tukon bilis laris. Lo kok dilewati Mas? Ya ngene kok ya. Laris kuwi. Ya aja dari. Ya, minangkani pamrutan malih wonten Segara Madu. Iya, segara Mas. Segara madu. Pliket dong. Heeh, kan asin. Asin dan manis. Iya kan berarti. aku ngomongnya segoro ki laut ki identik dengan asin. Oh, njuk madu ki manis. Berarti perpaduan asin Antara dan asin dan manis. manis. Oh, cumi-cumi berarti. Karepmu, Bu. Iya. Ayo. Bu, tambah kangen Bu. Ayo, Bu. Kuwi nek adewe ning lor kono. Ya, ning kene Ora penak. Tahu biyen ning lor kono, sindane bosok. ngono ya tahu. Bosok kesuwen di. Maneka warna berpuluh-puluh tahun menghadap Iya. beraneka macam jadilan. Ya. Ya Mas, atur. Ayo. Sing ngendang bosok wis tau urung? Oh, wis tau. Wis tau ngopo sih? Sesuk nek ngono sauri yo. Ra nanggap cerewet jare. Enggak boleh, enggak boleh. Boleh, nggak Seniman itu enggak boleh seperti itu. Ya, ayo kanca-kanca dados. Yo, dados kanca-kanca. Levo
Aton sumunar uga
Sik, sik. Mbak Putih anakmu arep tak dusi kok Mbak Putih.
bocah calongan sing tak suwun
dul pantai Barong. Kowe lan aku caloro lungguh jejer sesandingan rasa kanggo sandaran nglaras indahing Kenangan kuwi aku ra bakal lali nalika marang kowe ngucap janji setia marang aku ucap ing hatimu muga-muga ora nangis tulus saka atimu aku dengar deras sing ilo Prasetyo ing janji bring sliramu kekasihku sampai akhir hayatku aku donga. ya ta bebe ya mundur yo Yo. ayo be ayo Mas Wiwit Mas Wiwit Suraja. Ayo. Yo bali yo. As. Indra Diki, terima kasih ya. Iya.
Sing tak rasa
para nyata dasar sekti mantra guna dilayong sekar melayong layong sana layong sini sama saja Raden Marmoyo dasar bagus keporo nyoto Raden Marmoyo dasar bagus keporo nyoto Bambang Permati Raden Arjuna Bambang Permati Raden Arjuna dasar sakti mandraguna layong dilayong sekar melayong layong dilayong sekar melayong layong sana layong sini sama saja sampun dangu anglipur kula sampun dangu anglipur kula Sakarataci kasih ing dewa Sakarataci kasih ing dewa Sakarataci tak jose Semarang singgot kayu malang daya pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot dal bali Semarang singgot kayu malang neng pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot kek nyuwun bali ya jala esero bisa ngoce ogono telati gantung mong bapakne sing ora oleh anake wedok wis wani Semarang singgot kayu malang neng pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot kek nyuwun
singgot Semarang singgot kayu Malang nek pinggir kali Ngikut ala ayo ngikut Bareng ngikut ke nyuwun Bali Yo Bali Bali. Yo Iya. Purnatur pasugatan, Bapak ingkang ketiga wonten kasaripun panjenengan para sutresna budaya, para kanca para putri budaya, para paraga putri Sekar Taji ingkang mijil saking tlatah Ngestiarja Kasihan Bantul Ngayogyakarta. Sagunging para pamirsa, diri samenika tasih kelajengaken wonten ing sonten punika atur pasugatan Bapak ingkang angka sekawan wonten ing sonten punika, Bapak pamungkas para paraga putri kanca-kanca para paraga putri Sekar Naron Indonesia ingkang mijil saking tlatah Barongan Banyurjo Tempel Ngayogyakarta. Pramila saking dumateng para pamirsa, ampun jekar saking pepaning kang sekeca punika sumangga kita sinarengan midhangetaken babak pamungkas wonten ing sonten punika yawiji kanca-kanca Sekar Naron Indonesia. Ugi saking dumateng para paraga putri Sekar Naron Indonesia enggal-enggal tumuju ing sasana pasugatan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Konjuk dumateng karsanipun para pemuda sepuh, aji sepuh, bini sepuh ingkang satu pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur minangka kiblating panembah ingkang pantes pinundi saking bekten langkung-langkung kunjuk dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh. Oh nggih, Bapak Dukuh sumrambah dumateng ngarsanipun Bapak RW, RT sedaya muda-mudi wonten ing Dusun Danen Sumberadi Mlati Sleman ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Langkung rumiyin sumangga tansah manunggu puja munjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring sih wiloso dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten kaludhangan wekdal menika sabeget kempal nuhoni menapa yang dados panyuwunan sedaya kru pangrembak saking sawalan YouTube kreator Jogja wonten kaludhangan wekdal menika. Salajengipun salat salam mugi tansah katetepno dumateng junjungan kula panjenengan sedaya Nabi Agung Nabi Besar Nabi Muhammad. Mugi ing pangajab kula panjenengan sedaya sak mangkeh saged pikantuk syafaatipun wonten ing zaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para pandemben jadilan ingkang tansah kinurmatan. Wonten kaludhangan wekdal menika ingkang angka sepisan kula minangka badal wacana sulih sarira talange ngatur saking sedaya kru parembak saking sawalan YouTube kreator Jogja ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sae dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh, Bapak RW, RT sumrambah sedaya warga mriki ingkang sampun nyengkuyung adicara sawalan wonten kaludhangan wekdal menika. Ingkang angka kalih sedaya kru saking panitia utawi YouTube kreator Jogja wonten kaludhangan wekdal menika ngaturaken sugeng riyadi setunggal Sawal 1426 Hijriah. Mohon maaf lahir batin mbok menawi kathah kalepatan sae ingkang kasengaja tuwin boten kasengaja ingkang dangunipun setunggal warsa kepengker saestu sae menika mligi dumateng sedaya warga pandemen jadilan dumateng sedaya YouTuber Jogja, dumateng seniman seniwati ingkang wonten kaludhangan wekdal menika mboten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang sampun nyengkuyung adicara menika saestu nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Nul kuwi wis kosong-kosong, wis ra ana apa-apa, wis ra ana dosane meneh, kembali fitrah, kembali suci. Mangkeh lumarap makarya sesarengan ngonten sareng-sareng malih. Mekaten ingkang saged kula aturaken dumateng Pak Dukuh, Pak RW saestu mangkeh kasuwun sepatah dua patah kata kagem napa nggih sulih sarira talange ngatur saking sedaya warga wonten mriki. Mekaten ingkang saged kula aturaken lepat nuwun pangapunten. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun nggih kalih Mas sinten? Pak Jon nggih. Sebelumnya ini mohon maaf ini pakai bahasa Indonesia saja nggih. Wah menaikkan bahasa melipis-melipis dereng sakit nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati untuk Bapak Dukuh Danen, Bapak RT di Dusun Danen dan semua kru YouTuber kreator Jogja dan semua seniman seniwati di Jogja untuk grup Jadilan baik semuanya. Wah ini saya belum hafal ini grupnya satu persatu mungkin saya nggak hafal ya. Untuk YouTuber Sekar Naron, Sekar Taji dan Turonggo Muda Dwi Manunggal semuanya yang saya hormati dan semua para bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas
adik-adik penonton semuanya yang tentunya saat ini merasakan kebahagiaan untuk hari ini. Pokoknya temanya hari ini kita bahagia sama-sama. Ya, kita bahagia sama-sama. Yang pertama marilah kita ucapkan panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, yang mana sampai waktu ini, detik ini kita semua masih diberikan kesehatan, kenikmatan, sehingga kita semua bisa berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat, bisa menikmati hiburan siang ini, nanti sampai malam nanti tentunya kita berharap bisa mendapatkan kesehatan. Ya. Selanjutnya tidak lupa kita panjatkan sholawat, kita panjatkan kehadirat junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selanjutnya saya menanggapi dari perwakilan dari tim kru atau YouTuber kreator Jogja, yang mana tadi telah menyuguhkan suatu kreasi kuda lumping yang sangat memukau. Tentunya saya mengucapkan banyak terima kasih Mas Nggih, yang sudah memberikan banyak hiburan pada warga kami maupun warga-warga semuanya yang penikmat jadilan khususnya dan penikmat seni pada umumnya, karena sudah nguri-uri kabudayaan Jawi. Dan selanjutnya kami di sini mewakili panitia pemuda dari Dusun Danen, yang mana telah memberikan usaha kami, memberikan tempat apabila ada kekurangan yang kurang berkenan di hati para mas-mas dan mbak-mbak semuanya. Saya mewakili panitia, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan sama-sama Mas, berhubung ini masih Syawal, saya juga mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Sama-sama kosong-kosong Mas. Ya. Dan selanjutnya mudah-mudahan semuanya pedagang-pedagang di sini mendapatkan dagangannya laris manis. Amin. Pokoknya kita semuanya bahagia sama-sama pada hari ini. Mungkin itu saja Mas nggih. Perwakilan dari panitia, nanti kalau kelamaan yang kurang pantas waktunya nanti tidak terlalu malam, mudah-mudahan dapat berjalan dengan lancar tanpa ada kendala suatu apapun. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun dumateng ngarsanipun Bapak Purwono minangka Sulisari Rota langkung atur saking sedaya warga masyarakat Danen Sumberadi Mati Sleman. Wonten kladangan wekdal menika saking sedaya YouTuber kreator Jogja ngaturaken sewu agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ugi wonten kladangan wekdal menika kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng ngarsanipun kru jadilan saking Turangga Muda Dwi Manunggal, kru saking Reksa Manggala, saking Sekartaji, Sekarnaron, lan saking sound system dan audio, lan saking sedaya kemawon ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal, sehingga dadosaken adicara wonten kalodhangan wekdal menika lumampah kanthi sekeca. Menawi wonten kalodhangan wekdal menika rawuh sedanten, Pak. Menika YouTuber menika wonten 18 gangsal. Dados menawi rawuh sedaya menika kathahipun tripod mboten niat. Mbok menawi wonten ingkang mboten beto tripod, Pak. Ya. Mekaten ingkang saged kula aturaken monggo dipun lajengaken malih dumugi sak mangke dumugi mangke dalu. Tasih wonten pasugatan ingkang awujud jatilan dumugi sak paripurnanipun. Saderengipun kula akhiri, saderengipun kula matur nuwun ugi dumateng sedaya tim keamanan saking Polsek Melati ingkang wonten kalodhangan wekdal menika ugi sampun rawuh nun inggih nuhoni saking sedaya panyuwunan panitia utawi tim pangrembak supados adicara wonten kalodhangan wekdal menika sae saking Purwo Madya ngantos Busana. Monggo adicara wonten kalodhangan wekdal menika kita lajengaken sesarengan lan dumateng saking kru jadilan sinten menika ingkang nabuh Sekarnaron nggih. Wanci kaaturaken sak cekapipun. Sumangga. Ayo Mas, dilanjut Mas.
Panggilan Pak Ndowo. Pak Ndowo, Pak Ndowo, Pak Ndowo. Selamat datang Pak Teguh Wintolo. Yoichi sekarang Indonesia.